Wis. Yeyen. Gak ngono lho, karepmu ya apa sih, Rek? Masa kon gak ero sih? Masih teko iringan ero nek koyo londo ngene. Aku tabe koyo ngono lho, cocok ta enggak? Iku mang ya tabuhan mang sing mlaku patese cari skoci. Wong tabuhan pati grombi aku Rek. Mosok gak ngerti. Aku saiki dodol jambet. Jamu ngerti ya? Oh, dodol jamu ngono, dipasarno jambet ta. Ngawur ae. Enak wis, enak ngene. Dodol jamu lumintu, timbang dipikul pundak seyek. Enak ngene rombong surungan ngene. Jamu kok sapa ing marek? Kok ngguri tak kecepit kok ning mang. Jamu kok warna beda lara apa ae wis. Sing darane jamune wong wedok-wedok lengkap nek kene iki. Wong wedok lara apa nek kene ana wis. Sing